Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yutabu abadal abidin badarud dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma zidna ilman wa fahma ya kasifal muskilat. Iksib annal wujuba wujuhi hadhil ma'ani hatta atali ala khawfiyati hadhil muskilat. Wa khfalna minal khata' wa zalam wa anta muwafiqu kulli amrin wa anta alamul ghuyub. Innal ladzina yashruna bi ayati llahi zamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah. Iklan annal jama'ata ta'adda ay yasqutu ismu tarkiha. Anal jama'ata temustri jamaah iku ta'adda dadi hasil apa sing jamaah ayas kutut kesi gugur apa ismu tarkiha dusone ninggalaken jamaah ma'atil makruhati serta iki perkara kang dimakruhaken ing dalam jamaah. Winginane diaturaken tentang kemakruhan jamaah. Di antarane yukrohu tukrohu iktidaun bifasikin wa mubtadi'in. Sholat jamaah di belakang berjamaah di belakang imam sing ahli bid'ah sing ora kafir dengan bid'ah kaya jamaah dengan wong mu'tazilah sing ngarani Quran iku makhluk, sing ngarani Gusti Allah niku ora iso ditingali wonten donya, sing ngarani wonten akhirat nggih mboten saged ditingali, sing ngarani wong-wong sing ngarani lek Gusti Allah niku duwe jisim ora kaya dene jisine makhluk kaya wong Wahabi. Sing ngarani Gusti Allah niku manggon ana ing ares, termasuk jamaah kali wong Wahabi mriki niku hukume makruh. Sekalipun kita tidak menemukan imam selain mereka, sing enak imami yang ngono niku makruh. Juga dimakruhkan sengaja membersamai imam dengan rukun sampai dengan salam. Nggih niku panjenengan rukuk bareng imam, sujude bareng imam, iktidale bareng imam, niku hukume makruh. Nah, termasuk inginane diaturaken waktune kita rukuk kapan, waktune kita iktidal kapan, waktune kita sujud kapan. Ojo sujud, ojo rukuk lek imam durung rukuk sempurna. Jadi kita sholat niku belajar sabar, jenenge melok niku ya sabar. Ojo disiki juragan. Baru lek imam wis rukuk, baru kita mudhun. Amin ya ngoten. Kita bersamaan amin sunatan. Mulane aja kesusu amin. Ketika imam muni walallahin, biar diam sebentar. Imam maca Rabbil walidayya. Terus kita maca amin bareng bersama imam. Lek gak bareng niku makruh. Termasuk katene sujud rukuk lek imam durung rukuk pas jengking niku aja rukuk. Iktidal nggih ngoten lek imam Sami'allahu liman hamidah ngadeg-dedeg baru panjenengan ngadeg. Sujud nggih ngoten ay Allahu akbar. Ketika imam durung deleno batuk aja mudhun. Kalau kita melakukan sebelum waktu itu berarti diarani muqaranah barengi imam ing dalam rukun.
niki hukume makruh. Wa takhalluf anhu ila faraghi rukni, sebalike kita ngeri saking rukun sampai selesainya rukun, sampai sempurna rukun. Kita rukuk lek imam wis i'tidal, imam wis ngantek i'tidal Allah sampai Allah liman hamidah, panjenengan lagi rukuk. Imam mudun Allahu akbar sujud, panjenengan lagi i'tidal. Iki hukume nggih makruh. Termasuk ayat faridu anisaf infiradun anisafi, makruh lagi kita membuat barisan sendiri. Jadi di barisan di ngarep durung penuh, panjenengan duwe gawe di mburi, utawa ten ngarep penuh terus panjenengan di mburi dhewe ora nek rewangi. Mestine supaya ana rewangi geret saka ngarep nang mburi. Ketika panjenengan dhewe kaya ngene iki hukume makruh. Wa krana hadise Imam Bukhari saking Abi Bakrah annahu dakhala wa nabi raqiun. Abi Bakrah niku mancing masjid, Kanjeng Nabi lagi rukuk. Faraka qabla ayasila ila sofi, sadurunge nang barisan supaya nemoni rukuke imam, langsung takbir dhisik Allahu Akbar ngeri mburi. Mergo mungkin masjid Jawa, kalau kita nunggu jajar nang sop gak menemukan imam rukuk, yang sehingga kita ketinggalan satu rakaat, maka kita rukuk, kita takbir di belakang dhewean, sali fardhu Allahu Akbar dan belok rukuk biar menemukan satu rakaat. Niki hukumnya makruh. Ini hukumnya makruh. Nah, yang benar bagaimana? Kita ikut barisan dulu sampai pada barisan, baru kita takbir, biar ketinggalan enggak apa-apa. Besok supaya tidak ketinggalan nek teko sing awal. Niki sami kalih naik kendaraan kesusu-susu terus dibuang terus nonyol-nonyol gak oleh. Nah, lalu bagaimana? Tenang-tenang ora nutut. Ya sesuk ae lek budal sing awal ben nutut, betul lho. Aja terus ben nutut dinyonol-nyonol ya. Nah, carane yo tetap tenang dalam perjalanan supaya tidak nyonyol-nyonyol. Yo kita berangkat sing awal sing repot. Yang nuruti repot yo dibagi-bagi. Akhirnya Abi Bakrah sadurunge sampai pada barisan terus mari ngoten, beliau niku rukuk, beliau takbir terus melak rukuk. Lalu hal itu dilaporkan kepada Rasulullah. Kanjeng Nabi ora langsung nyeneni. Niki gaya Kanjeng Nabi, akhlak Kanjeng Nabi yang sangat mulia. Walaupun mengetahui itu perbuatan salah, niku dilem dhisik. Zadallahu khirsan. Muga-muga semangatmu diganjar karo pangeran. Muga-muga Gusti Allah nambahi semangatmu. Kesusu-susu ben menemukan rukuk, tapi wala takut juga baleni yo. Nah niki lho, gayane Kanjeng Nabi di dalam mengingatkan niku kaya ngoten niku, aja terus, "Woi, keliru aja ngono," mboten. Wis muga-muga Allah taala nambahi senengmu jamaah, tapi maaf ya aja dibaleni ya. Kadang aja dibaleni. Dalam riwayat lain li Abi Dawud dan disahihkan oleh Ibnu Hibban, Abi Bakrah niku rukuk sadurunge shaf. Mari rukuk
Jadi meh daging sop pun dan rukuk ben menemukan satu rakaat. Buyo-buyo, nggih jenenge buyo-buyo. Buyo-buyo ben nemu satu rakaat. Nggih bener buyo-buyo. Hah? Ayo ngejar-ngejar iku. Doyo-doyo ben menemukan satu rakaat. Lalu setelahnya takbir dia berjalan menuju shaf. Nah, kan yo lumayan karepe ngoten. Lah di dalam dawuh niki Kanjeng Nabi mengatakan la ta'ud latuin aja baleni sira, menunjukkan bahwa ketika sholat seperti itu, makruh seperti itu tidak wajib mengulangi. Karena apa? Karena Kanjeng Nabi tidak memerintahkan untuk mengulang. Ya ora apa-apa, tapi ojo dibaleni. Berarti kan Kanjeng Nabi gak perintah membaleni sholat, cuma penggawean kaya ngono sing ora oleh dibaleni. Sedangkan hadis yang diriwayatkan Tirmidzi dan disahihkan dihasankan oleh Tirmidzi, anak Nabi ar-rajulan yusolli khalfas shaf fa amara wa yu'ida sholat. Enak hadis yang menjelaskan bahwa Kanjeng Nabi niku sholat, Kanjeng Nabi melihat orang laki-laki sholat di belakang shaf. Di shaf wis sempurna dhek sholat di belakang shaf iki, shaf diwian, baris diwian. Ternyata oleh Kanjeng Nabi dipun perintahkan untuk baleni. Ngoten hadis. Nah, ini kan agaknya kontra dengan yang ada dalam hadis Bukhari, di mana Abu Bakar melakukan sholat di belakang shaf, kemudian takbir dan kemudian rukuk. Setelahnya rukuk, dia menuju shaf, melangkah shaf. Oleh Kanjeng Nabi tidak diperintahkan untuk mengulangi sholat, tapi dipesan ojo baleni. Tidak diperintahkan untuk mengulangi sholat niki berarti kan nuduhno lek sholat niku sah. Nah ini bagaimana ada dua hadis ini? Ketika ada dua hadis yang kontra semacam ini, hammalu ala nabi. Ini menurut ulama diinterpretasikan bahwa mengulangi niku sunat. Ketika panjenengan melakukan jamaah terus ngelakoni kemakruhan, ini kesunatan untuk mengulangi karena mengkompromikan dua dalil. Namun dalil ini menurut Imam Syafi'i dhaif. Dan itu pernah disampaikan wonten kali Imam Syafi'i wonten qaul qadim. Tapi makruh niku lek ittihadul jinsi. Padha lanange padha wedoke. Lah lek beda lanang karo wedok, dikono ora enek wedok liya, ya jok jejer. Ya panggah dhewean nang buri. Jejer malah rasida khusuk. Atau bukan wanita tapi khunsa wong mandu, yang ngono ora usah. Iki ora makruh, balik disunatno dhewe. Nah saat ini kalau menemukan di dalam barisan itu sik jembar disunatno fala yukra dzalik, bahkan disunatno bagi khunsa niku ten buri kalau memang menemukan barisan sik jembar. Lalu termasuk kemakruhan malih. Kemakruhan malih niku wawaqfu utawa wawuqufu zakari al-fardi an yasaril imam wa mara'ahu wa mukhadiyan lahu.
wa mutaakhiron lahu kasiron. Ketika jamaah guru wong loro niku kok makmum ada di sebelah kirinya imam, di sebelah kidule imam, niki makruh. Utawa wara'ahu di gurine imam ya makruh. Utawa jejer-jer ora enak jarak iblas ya makruh. Utawa mundur keterlaluan, terlalu panjang ya makruh. Iklam anal jamaah ta'adda ayaskutu ismu tarkiyah ma'atil makruhat. Dengan makruh kaya ngoten niku jamaah tetep sah, jamaah tetep hasil, ngoten lho. Jamaah tetep sah, jamaah tetep hasil. Hanya lakin layak sulu asawabu, gak oleh ganjarane 17 jamaah, 17 derajat. Lah, gak oleh ganjarane 17 derajat niku. Dadi yaskutu tarkuha ismu tarkiyah niku ora dosa menurut kaul sing ngarani jamaah niku fardhu ain utawa jamaah niku fardhu kifayah. Bagi orang yang mengatakan, bagi pendapat yang mengatakan jamaah itu fardhu kifayah dengan model jamaah yang ada kemakmuran semacam itu, dosane gak lakoni jamaah niki pun ilang, pun gugur, gak oleh, aku gak enek. Tapi sing jamaah niku waktu niku makruh berarti gak oleh ganjaran. Atau ketika jamaah niku diarani sunat muakkad, berarti kita sudah tidak dimakruhkan untuk sholat sendiri. Untuk tidak dimakruhkan lagi, kita wis hilang kemakruhan kita karena wis nglakoni sholat jamaah wis gak makruh. Lek sing ngarani sunat muakkad. Kenapa? Karena sudah melakukan syiarnya Islam, syiarnya jamaah. Tapi makruh cuma tidak mendapatkan pahalanya jamaah menurut Zarkasi. Pelanggarani ketika dia melakukan kemakruhan bersamaan dengan jamaah dan tidak melakukan apa yang diperintahkan dalam jamaah, yaitu mengikuti imam, manut imam, sebagaimana dia menyendiri dari golongan jamaah, menyendiri niku gawe sop dewi, gawe barisan dewi, kaya ngeten iki fatahu fadluha, keutamaan jamaah por. Sebab makruh niku tidak mendapatkan pahala, tapi sholat jamaahnya sahih. Karena tidak mendapatkan pahala bukan berarti tidak adanya jamaah. Sebagaimana tidak sahnya sholat ini akan mengakibatkan, bukan berarti tidak mengakibatkan hasilnya pahala. Tidak berarti sholat gak sah. Sholat sah ini bukan berarti mendapatkan pahala. Di wong niku sholat sah bukan berarti mendapatkan pahala. Enggak mesti. Contohnya kayak panjenengan sholat di bumi gosopan, panjenengan sholat dengan pakaian gosopan, wudu karo barang gosok, nyolong banyu digawe wudu, mlebu ni jedinge wong liya. Ini sah-sah saja, digawe jadi imam ya sah saja, tapi gak oleh ganjaran. Termasuk sholat udo kabeh dengan jamaah iki sah manut, tapi gak oleh ganjaran. Karena wong muda niku ora disunatno jamaah. Mulai sholat udo kabeh karena gak duwe pakaian niku zaman biyen, tapi zaman sakniki mboten enten, tiyang mboten gadah pakaian murah kabeh.
meneng wae sing ngeteri pakaian sak brek-brek. Tapi lek sampean singen konon kabarnya kula mboten menangi. Zaman Jepang nika salat pakai bagu, pakaiane bagu, wae tumoni napa nggih guys. niku jari tapi jenengan nggih jari to? Nggih ora tau menangi. Lho kaya ngoten. Ah, lek niku jan sangat mungkin wong salat muda nyene gak duwe temenanan. Tapi lek sakniki mboten. Murah-murah pakaian. Turah-turah. Iki jenenge merdeka. Kama asairi mayukrohu min khaisul jamaah. Demikian pula termasuk melakukan kemakruhan-kemakruhan yang lain dari sisi jamaah. Niki menghilangkan fadilah jamaah dengan jatinya. Lain kalau memang makruhnya tidak dari sisi jamaah, tapi makruhnya itu dari sisi lain bisa dilakukan dalam jamaah dan bisa dilakukan di selain jamaah. Contohnya sholat dengan ngempet nguyuh, sholat dengan ngempet ngising, ngempet ngentut. Niki fadilah jamaah apa enggak oleh? Karena makruh bukan makruh jamaah tapi makruh mergo ngempet sing marakno ora khusyuk. Namun cara Ibnu Hajar bahwa pahala jamaah niki sing ilang ketika waktu elek barisan, berarti fadilah jamaah di dalam barisan mawon sing gak oleh. Jamaah tetap oleh. Ketika kita rukuk bersama imam, sujud bersama imam, yakni muqaronah, niku sing mboten nangsal ganjaran fadilah jamaah ya ketika kita muqaronah waktu rukuk. Adi umpama rukuke bareng karo imam ya rukuke mawon sing oleh ganjaran 70, nanti waktu i'tidal dan seterusnya ya tetep oleh mustobat. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ora terus mari ngono lek batal lek makruh pisan tok terus mari kabeh gak oleh ya ora. Karena kebaikan sedikit ya di toleransi, kejelekan sedikit ya di masalah no ngoten lho. Nah, nanti disesuaikan piye lek muji. Niku ana dhewe komputer ini. Wong kadar keikhlasan mawon di komputerno teng mriku pun saged umuran. Lan sadurunge nek komputer malaikat luwih canggih niku ya. Iki ora pati ikhlas ora niku pun wonten anune. Mbuh mangke teng mriku lampune merduk apa piye. Otomatis pun anu kabeh. Pun wa qala lan dawuh sahabat setengah ulama, intifaul fadilati utawi ora anane fadilah iku alzamuhu majibakun to marakaken ing wong opal khuruju metu anil mutabaati saking manut kata yasira sehingga dadi sapa man wong sing kesepet fadilah iku kan munfarid kaya salat ijen. Wah, walayasi kurang ora sah lau gede wong apa jamaah tu jamaah. Ono sebagian sing pendapat bahwa ketika melakukan kemakruhan di dalam jamaah itu berarti dia harus keluar dari mengikuti imam. Oh, ketat banget. Sehingga dia itu dihukumi sholat ijen. Walayasi laku al jamaah ndak sah jamaahnya, ndak sah dikusan. Niki enek sebagian ulama sing berpendapat kaya ngoten.
Ini ya ngeden-ngedeni supaya kula lan panjenengan bener-bener komitmen, bener-bener ngurus di dalam masalah urusan barisan, dalam masalah urusan jamaah. Tapi pendapat niki menurut ulama Syafi'iyah dikatakan wahmun itu salah duga, salah persepsi, salah sangka. Tapi ora apa-apa mun dhek dikandhani salah sangka ya ora gelem. Menurut dhek ya bener ngono kaya. Enek sing berpendapat kaya ngoten. Seperti yang dijelaskan oleh Imam Syarkashi dan lain sebagainya. Kalau di situ tidak sah jamaah, wala tasihu lahu al jamaah, berarti jamaah enggak sah. Ngono lek kepengin jamaah ya salat maneh, jamaah maneh. Namun bagi tiang sing punya karakter semacam niku, umpama dikongkon baleni jamaah, tidak aman untuk melanggar maneh. Nah, ngono ya wis ora usah jamaah maneh. Mengko ketika ada jamaah lagi, salat lagi diperbaiki. Mergo kok baleni ora ngono ora bener maneh ya akan kesalahan lagi. Ini seperti halnya dalam kasus pemilihan umum, pilihan caleg, pilihan legislatif, pilihan lurah. Ketika terjadi kecurangan dengan membagikan sembako, bagekno uang dan seterusnya. Ini ketika terpilih apa terus batal? Ada pelanggaran semacam ini. Iku ya ana sing ngarani kudu batal kabeh. Tapi nek dibatalaken diulangi maneh ya gak ada jaminan terus selamat. Nanti kedua kalinya ya bangga bagi maneh. Diulangi ya bagi maneh. Oh, gak mari-mari lho ngoten. Lalu terus pundi? Ya sudahlah. Trimo nae ngoten lho. Nah, mulane enggak ada pemilihan umum niku kecurangan-kecurangan akhirnya di-cancel, gak jadi bupati, gak jadi gubernur, mboten nate. Kenapa kok mboten nate? Ya niku karena kalau diulangi tidak ada jaminan untuk selamat. Dan kalau gitu akan terus terulang yang akhirnya ngentekno duwite negara niku lho. Akhirnya ya terus piye? Ya wis ngene iku. Omah genteng saponono, abot enteng lakonono, trimon sing ono wis ngoten niku tok pun. Niki keadaan ten daerah kita. Makali pemilihan umum disuruh jujur dan adil, dereng saged. Panggah wonten sing curang. Nah niku ya dimaklumi ngoten mawon. Kok ora dibatalaken niku akhirnya terus niku mang baleni. Pun bab jamaah telas. Mungkin wonten sing ditangkutaken saderenge kita berangkat bab Jumat. Lek wonten monggo sing urusan jamaah. Perlu kita ketahui jamaah niku ora kena ditinggalno kecuali dengan uzur. Uzure jamaah niku contone udan lebat. Bletok saniki wonten enten bletok. Infrastruktur wis maju. Kabeh wis aspal ten daerah kita. Ya mungkin di daerah-daerah sing pendalaman ngoten niku nggih dhisik wonten sing buwetok akhire gak jamaah Jumatan yo prei. Atau angin yang dingin di tengah malam ngempet hadas. Wae iki arep hadas
qad qamatis shalah dumuyuh ora usah wis nguyu wae ora usah diterusno niku makruh kan daripada mengko akhire tengah-tengah jamaah mau umat terus akhire kebrojolan malah ndak karuan atau kudu ngentut wis qad qamatis shalah kudu ngentut iki piye ya wis ngentut ae terus wudu ketinggalan ben uzur daripada kamu paksakan ikut jamaah akhirnya mengko imame gurung mari-mari panjenengan muring-muring nang imam suwit menawa puing mang wis kate meh metu akhir ngomong ngene bronto mangan itu kita lempapar di kuno ono panganan mangan dhisik lebih baik kita makan ingat jamaah daripada jamaah ingat makan ngoten mangan ae niku lek luwe lek gak luwe ya ora engko digawe sak penake luwe lan enek panganan panjenengan ora luwe ya jamaah luwe ora enek panganan ya poso ngoten niku gak mangan ya jamaah ae ngoten lho kengantukan ngantuk niki sarasa jamaah wis turu mawon mengko lek jamaah coba kula katen nek waktune engko lek jamaah malah dadi jlungup kula singgan iki ngoten nang pondok niku lek jamaah subuh kali Kiai Maftuh Fasul Birri niku beliau kan mesti digawe ngelalar Quran kali semaan Quran ngoten niku kerbuotok dia ngantuk-ngantuk imame maca Quran to waneng anu kalem ngene waduh ya nggih jamaah lajeng dereng sampai hujan itu pun dikomati mungkin pamit di masjid itu pun masyarakat rakaat itu pamit kan dia jamaah tiambak ini saya budi ya melok nang masjid mengko jamaah malih kali keluarga kesunatan untuk diulangi mergo pas Kanjeng Nabi semerep wong lanang luru ten buri mboten jamaah niku waktu salat asar lajeng Kanjeng Nabi mantun jamaah ditekoki napa kuwi ora jamaah salaina fi rabbi ya rasul kala pun jamaah ten rombongan kula idza sallaitu ma fi rabbi wa wajadtu ma jamaah fal yusalliya ma'ahum senajan awak umari jamaah lek roh wong jamaah meneh jamaah melok jamaah lane panjenengan dunising ya melok jamaah serajan ketinggalan rakaat bar niku mangke salat jamaah malih kalih sing wedok niku hukume sunat niki lek mboten ditegasi ngoten akhirnya banyak digunakan alasan masjidnya kosong, musolane kosong wong-wong padha jarene jamaah karo keluargane enek maneh alasan ora nang masjid alasane mengko bojone ora jamaah lan apa krana gak rewangi ya mengko kowe mari kok masjid bareng karo bojo di mari kok masjid bareng jamaah karo bojo aja terus mari ngono demi bojo kamu mengorbankan sholat di masjid rono jamaah niku panjenengan jamaah termasjid gelem hadir termasjid niku bagian daripada riyadhah bagian daripada latihan olahraga batin olahraga jiwa untuk mengeker utawa untuk
melemahkan nafsu kula lan panjenengan ben tawadhu, ben ngrasa asar. Jadi panjenengan bisa mengabaikan pangkat, harkat, martabat baik dengan amal dan ilmu dengan adanya panjenengan jamaah kepada siapapun tengriku. Nah, niki saged ngilangi sifat sombong. Karena kalau tidak dilatih semacam niku, walaupun ngaji sak pirang-pirang, itu bukan menghilangkan kesombongan, malah justru dengan ngaji akan dijadikan sombong. Ngelmu ini dijadikan alat untuk sombong. Lho teng niku. Sebab wong sing atine pancen sik sombong durung diresiki, kalau dia itu banyak ngamal. Misalnya oke macane Quran banyak, niki kadang malah justru dengan banyaknya ngamal dijadikan meremehkan orang lain, dijadikan kesombongan. Imam Ghazali ndawuhaken penyebab orang itu sombong karena merasa punya keagungan, di mana keagungan itu dikarenakan dia merasa punya sifat keistimewaan yang dibanggakan. Keistimewaan sifat yang dibanggakan itu kalau diringkas ada dua, yaitu urusan dunia karo urusan agama. Sing urusan agama kebanggaan iku ana loro, siji amal, nomor loro ilmu. Sing urusan dunia niku ana 5, siji nasab, rumangsa dhek nasabe kiai darah biru, ora abang darai. Kula darah hijau NU, bukan darah abang PDI. Nomor loro karena punya kekuatan. Nomor telu karena punya ketampanan. Niki merasa dhek niku ganteng, merasa dhek niku ayu, niki nggih marakno sombong. Nomor 4 sugih. Oke duwite pebondone, mobile akeh. Iki ya semarakno sombong, sremehno wong. Nomor 5 akeh pengikuti, akeh santrine, iki marakno gawe sombong. Ketika kula lan panjenengan sombong, perlu iktibar bahwa iblis niku alamah, ngalim. Bagaimana tidak, iblis niku mulang malaikat, dadi gurune malaikat niku 20.000 tahun. Iblis niku ahli ibadah. Sadurunge Nabi Adam didadekno niku pun sujud dhateng Gusti Allah 500 tahun. Wah, sujud itu niku 500 tahun. Mulane ahli ibadah, ahli ilmu, tapi karena kesombongannya dengan manusia, dengan utusannya Allah Nabi Adam, akan berakibat sombong atas perintah Gusti Allah. Wong sombong dateng menungso, dateng wong liya niki iso marakno sombong dateng perintah Gusti Allah. Panjenengan sombong karena meremehkan seseorang, akhirnya malih sombong karo perintah Gusti Allah ora gelem jamaah. Kenapa? Alah imam cah sak mono imam iku sak isarku. Panjenengan sombong rumangsa duwite akeh gak direken karo wong, akhire gak gelem kumpulan. Dengan sombong kepada manusia mengakibatkan awake gak nglakoni perintah Gusti Allah nggih niku kumpulan dan lain sebagainya. Sementara iblis sing akeh amali, sing akeh ilmune, gara-gara sombong akhirnya sombong karo perintah Gusti Allah, terus diusir karo Gusti Allah saking swarga. Wis nang swarga mawon kok sombong niku diusir. Apa maneh durung masuk surga kok sombong. Walah apa ya iso mlebu.
Lah menyombongkan dengan amal niki sebagaimana dawuh Kanjeng Nabi. Hadis yang diriwayatkan oleh Abbas, yakunu qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanasirahum. Sesuk iki ana kaum sing ahli maca Quran tapi oleh maca ora sampai masuk dateng kala menjing. Gurapal tok lesane tok, enggak pernah diresapi ora mlebu nang kala nang ati ora iso nang menjing kala menjing wis enggak mlebu kok. Wa yaquluna naqra'ul Qur'an man aqra'u minna wa man a'lamu minna. Dek kemletak krono bolak-balik khataman. Sehingga siapa yang saya itu selalu baca Quran awan bengi. Siapa yang orang paling baca Quran? Gak enek. Sing luwih aku ngungkuli aku gak enek. Sapa wong sing luwih ngalim tinimbang aku? Gak enek. Jadi lagi saya yang paling ngalim. Terus Kanjeng Nabi noleh dateng sahabat. Ulaika minkum ayyuhal ummah. Ujane ya golonganmu niku. Ya termasuk bolomu. Ulaika hum waqudun nar. Mereka itu adalah ubub-ubube urup-urupe neraka. Lho niki lho, mulane aja menyombongkan. Lah kalau kita bertanya kenapa orang itu ngaji kok wis ngaji sing alim kok iso sombong? Niku sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi, man istada ilman malam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dah. Kesombongan orang mencari ilmu, orang ngaji, wong alim iso sombong. Lan dawuh Kanjeng Nabi, afatul ulama al jababirah. Bahayane wong alim niku sombong. Ingin dilayani, ingin dihormati, dilakno titik tersugeng. Disalahno tersinggung. Di sini bilang afatul ulama al khayala. Orang mencari ilmu niku sombong karena ada dua sebab. Pertama, sing dipelajari niku sing dianggap ilmu tapi hakikate dudu ilmu atau dudu hakikatul ilmi. Dudu ilmu hakiki. Ilmu hakiki niku ilmu yang bisa mengantarkan kita mengenalkan diri sapa awakmu. Mengantarkan kita untuk memahami bahwa kita itu sebagai ubudah, sebagai hamba. Terus hamba itu sapa gitu loh. Nomor loro mengenalkan sifat rububiyah pangeran. Keagungane pangeran. Lek kowe kabeh niku dipun atur karo pangeran dilakokno pangeran. Gak dilakokno pangeran ora. Panjenengan diwenehi nikmat berupa kendaraan, berupa kesehatan niki supaya panjenengan roh sing ngai desa Allah. Supaya panjenengan semerep iki bukan dari kita iso teko nang pangeran iso weruh pangeran. Mung kita buktekno niku nggih. Sederhana, kepingin nguyuh mboten mawon nek arep bisa gak diparingi iso nguyuh diuyuh-uyuhno ya ora kena kok. Kepingin ngentutnya dientut-entut ya ora kena kok. Kepingin turu niku lho gak arep pangeran gak dikai turu ya gak iso. Lho niku nundone awake iki gak apa-apane. Dan dikai nikmat niki supaya awake iso teko nang pangeran. Supaya teko nang pangeran digawe teko nang pangeran gawe ibadah nang pangeran jok malah digawe ngedoh karo pangeran. Jika meripat bukan untuk melihat purmu, tapi gunakan untuk ngaji. Miksine ngoten dalem niku. Auratal warid, aurata alaika waridan litakun nabihi warid, litakun nabihi ilaihi waridan. Gusti Allah ngekei nikmat dateng panjenengan macam-macam ini supaya panjenengan iso teko dateng nikmati pangeran. Nomor 3, ilmu aku mengenalkan, memberitahukan bahwa kita itu di hadapan Allah mukhatir, spekulasi yang sangat tinggi. Bagaimana tidak?
wong sing wis dadi waliullah, wong sing wis ngerti sirine Asmaul Husna, sirine ayati pangeran, sampai dungane cosplung ora tau ditolak, mati nih dalam keadaan kafir. Sinten Bal'am Ba'ara sing didhawuhna kali Gusti Allah, watlu alaihim naba alladzi atainahu ayatina fangsalakha minha. Apa maneh kaya kita kadang-kadang malah gak apal Asmaul Husna. Apal mboten, Bu? Mboten. Ayo, wong sing wis ngerti rahasiane mawon iso dadi mencrek apa maneh sing gak apal. Sing ngapal niku mawon urung mesti iso ngresapi. Bukan rahasia ngresapi. Mulane diapalaken Asmaul Husna. Setelahnya diapalaken terus diresapi. Diresapi niku lek panjenengan kena madharat langsung ndak ketok ad-dhar. Gusti Allah sing gawe madharat. Ketika panjenengan ditolak, dadi apa-apa ditolak, ngerti yo Al-Mani, Ad-Dafi, namane niku Gusti Allah. Ketika panjenengan oleh rezeki ruwa Ar-Raz, Ar-Razzaq. Ketika panjenengan dimulyakno karo sapa wae ngerti yo Al-Mudzi, Al-Mu'izz. Al-Mu'izzu. Ketika panjenengan diasor siapa ketok Al-Muzzil niku lek gak apal kan yo ora iso to. Apal urung mesti ngresap. Iso ngresapi urung mesti tau siri sing wis tau sirine niku mawon urung mesti urung mesti selamat ya kaya Bal'am ya apa enggak? Hancur. Sing duwe santri akeh iso miber kabeh. Kaya dene Barsisa. Ternyata ya ora selamat. Apa maneh kaya kita santri siji ora duwe. Apa maneh santrine iso miber awake dhewe ora iso miber. Ora duwe keramat. Lho niki lho. Ngono kok kate disombongno. Niki mulane ngaji yo dengan ilmu sing iso marakno ngenalno bahwa dirinya itu siapa. Dirinya itu adalah hamba seraya, tidak ada apa-apa, dan mengenalkan sifat-sifatnya Allah Ta'ala dan mengetahukan kita ini mukhatir. Jangan meremehkan kepada orang lain, karena sombong itu meremehkan kepada orang lain. Orang lain yang kau remehkan itu belum tentu. Sayyidina Umar niku menjadi bagus-bagus sahabat selain Abu Bakar. Niku mantan kafir. Mantan orang yang membunuh seseorang dengan menanam seseorang, mengubur orang hidup-hidup. Anak ini wedok mati di pendem urip-uripan. Mantan pembunuh, tapi sudah dadi api-api sahabat. Wong sing wis mateni wong 100 sampai kiai pisan ya iso mlebu swarga. Lho kayak gitu. Makanya orang-orang yang sekarang non-Islam katakan belum tentu itu tidak selamat. Karena mungkin bisa di akhir hayatnya dia tobat terus mati dalam keadaan mukmin. Kita spekulasi. Mulane ngaji niku ilmu sing ngoten. Iki malih ilmu yang hakiki adalah ilmu yang mengenalkan diri sebagai hamba, ubudah abdun, mengenalkan sebagai sifat pangerane, sifat kepangerane pangeran, keagungane pangeran, dan mengenalkan bagaimana cara kita ibadah nangge Gusti Allah. Karena yang dijin iku ilmu mujadalah, ilmu sing marakno gawe padu, ilmu sing marakno geger. Mulane isone gur padu geger kalau ana wong ae. Niku jarene ngalim tapi keliru sing dipelajari. Niki penyebab sombong. Nomor 2, penyebab kesombongan adalah hatinya kotor. Hati ini pancen sombong, hati ini greget nuruti nafsu.
wong sing atine kotor karena kesombongan iki senajan ngaji bab menapa mawon dengan ilmunya niku Allah justru akan membanggakan. Aku wis ngaji kitab iki sak khatam, iki khatam. Ya ini akhirnya mari gawe sombong. Lho kok iso? Dari ini Wahbun bin Munabbah menceritakan, dan cerita itu ditulis oleh Imam Ghazali untuk kitab Ihya Ulumuddin, bahwa ilmu niku padha karo udan, banyu udan saking langit. Banyu udan saking langit niku bersih, tawar dan sofyun bening. Tapi ketika yang meresap niku sajarotin khabisatin, wit sing elek, wit sing pahit. Ketika air itu diresap oleh pohon yang pahit dengan melalui akarnya terus lalu menjadi buah, air itu juga menjadi pahit. Kenapa? Karena sing nyerap niku pohon sing pahit. Ketika ilmu yang menyerap itu orang munafik, ketika ilmu yang menyerap itu orang yang hatinya kotor, maka ilmu niku akan bisa menjadi kotor karena tempatnya. Betul. Padha karo banyu udan karena tempatnya kotor, akhirnya malah jadi kotor. Lah nih, kula lan panjenengan kongkon golek ilmu sing iso mengenalkan diri. Akhirnya diaturaken manis dada ilman walam yasjad hudan lam yasjad minallahi illa hudan. Wes. Terus di dalam jamaah niku kula lan panjenengan kudu belajar